sapa maju kebasmi geni. Lutung-lutung menang geni ganti areng. Saking turbaning yak Bathara Kala. Di kowe para kedhek. Di Rama Wijaya. Di Gunawan Wibisana maju kene waran. Ho. Sepertengah telu wengi wancine goro. Kene ngopo kok goro-goro ditibake sepertelu wengi? Dimen para penonton kang masuk agama Islam iso kelingan nonton wayange leren sik diselani salat wengi utawane dadi kiran. Merga wektu sing paling apik iku seperti aja turu sore kaki. Ana dewong langlang jagat nganyang ing popor kencana. Nek ning agama Islam dewong langlang jagat nyang popor kencana kuwi wujude malaikat pembawa wahyu, pembawa firman lan pembawa ilham. Kuwi malaikat Jibril. Muga-muga sing padha emut ning sepertelu wengi munajatke donga ngamal ngibadah maring Gusti Allah. Dicatet malaikat Raqib kelawan atid disetorno karo malaikat Jibril munggah marang Gusti Allah dipun kabul napa ingkang dados pangajabipun Allahumma. Waktu goro-goro kanggo ngaso sawetara jumedhole punakawan catur Semar Gareng Petra Plalandawa ingkang samya cecapingan nyimbolke simbole wong cilik aning padesan.
Saping gunung pada kumpul kang bawor karo Petruk lampune diurupna. Citra sikat. Ya. Oke, terus deh. Tapi gunung bae ramene kaya kuwe ya. Saksofone bisa seru nemen tur salah. Nah, kan kaya jos. Indah tur wegu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Antong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang Bawor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya kaya wis lengkap agar wong mauri salam lengkap to li. Dongane lengkap amin, selamat, kasih sayang karo barokah kan dong. Iya, kagare. Kayane adoh sekang stasiun ya. Tapi sepur liwat kaya promo. Ya, ora apa-apa Kang Gareng. Ya alhamdulillah Kang Rom. Wis tekan jam 2:30 nyongko mengko jam 3 wis bubar. Cocok. Mulane gara-gara ora usah lagun-lagun pirang-pirang. Sing jelas mengko nyong ngarep mentasna lengger Banyumasan. Mbak Citra karo Mbak Wiwi karo Mbak Riri. Wiwi karo Mbak Riri. Dadi ngene Kang, primen Kang Gareng. Cara nyong sing arane duweni kekarepan apik kaya Gunawan Wibisana. Kowe mestine nemoni hal sing angel. Wong anu arep mindah peteng maring Padang, arep mindah jahiliyah dadi berkah, arep mindah weteng kencot dadi weteng warik, kowe mesti dilakoni angel. Apa maning nang alam dunya ana tembung ngelmu iku. Kelakone kanthi laku, lekase kelawan kas. Dadi arepan duwe ilmu karo teori pirang-pirang. Angger ora ditindakna karo kelakuane, karo amalane, kowe padha bae muspro, ora kanggo gawe. Luwih becik ngilmune sithik ning amalane akeh lan bener. Tinimbang kakehan ngilmu ning amalane ora dilakokenan. Oh, ngono kuwi Kang Gareng. Ya. Wong sing lagi duweni pangangkah, abot nemen. Jare wis tuku omah pindah kos-kosan ya. Ya Mas Kaya.
jarene wis arep bojo mundur-mundur bae tanggale ya ana. Sing jarene nang omah tentrem jebulane pecucuan bae ya ana. Sing jarene anggar dadi duda merdeka malah klesat-klesat nang plaza bae ya ana. Wis pokoke pirang-pirang lah menungsa sing dialami nang alam dunia iki pirang-pirang. Gusti Allah ki bakal aweh takeran sing wis tertakar ora bakal tertukar. Weh, rumah bileni Kang. Gusti Allah kuwi bakal aweh takeran sing tertakar ora bakal tertukar. Oh, ngono. Iya. Dadi wis karo nganggo takerane dhewek nganggo takarane dhewek-dhewek. Sing mung nabuh demung ora mungkin duwe kebutuhan sebulan angsurane nganti puluhan juta ke ora mungkin. Karena Gusti Allah adil wis naker dhewek-dhewek. Lah sing dadi dalang ora mungkin tagihannya sebulan mung 200.000 wis ora mungkin. Kuwe sing diarani Gusti Allah kuwe adil. Dadi sing larat aja iri karo sing sugih aja nenyek karo sing larat. Karena kelebihan dan kekurangan masing-masing pasti ada karena menungsa orang ana sing sempurna uripe. Oh iya. Terus kan nek lagi nglakoni lelakon sing kaya-kaya abot, kaya-kaya kok ngantek wis ora kuat, kaya-kaya kok Gusti Allah adoh ora gelem nuduhke ngrangkul karo awake dhewe iki. Sing dienggo ayate iki bae sing genah al-insyirah sing ayat sing tengah-tengah. Apa innamal usri usra fa innamal usri usra. Gusti Allah ki nganti ngendikan nang Al-Qur'an 2 kali. Di saat ada masalah dibarengi dengan solusinya, dibaleni sepisan maneh. Nek Gusti Allah nguji masalah mesti wis karo solusine iki digendikake nganti pindho nang jerone. Mung sak ayat ki dicetak nganti pindho. Oh, ngono. Iya. Ning aku kadang ngene Kak. Aku wis krungu ayat kuwi ngerti artine tak resapi tenanan. Ning tetep wae solusine ora ketemu. Mergane kowe kepengin golek solusi dhewek nganggo utekmu dhewek. Padahal Gusti Allah ki sok barengi masalah karo solusi. Mung ora gelem nganggo solusine Gusti Allah, sing kepengin mbok nganggo kuwe nganggo solusimu dhewek, sing dipikir nganggo utekmu dhewek. Maaf teman-teman. Jadi kadang-kala kita merasa mampu memikir sendiri, kita merasa mampu memanage sendiri, mengatur sendiri. Yang sebenarnya sangat benar sih, yang sebenarnya Gusti Allah wis ngewehi solusi. Oh, ngono yo Kang. Iya. Oh iya. Misal ngene yo Kang. Ning nggon rumah tangga ya. Ana wong lanang sing wis ora kuat karo sing wadon mergane rewel wae. Lah wis dipikir-pikir sing lanang iki krasa ora nemu solusi. Kuwi kepiye? Ngantek anake mriyang Lebu Hermina ngono kuwi yo. Lagi natani temblok. Bali Mas. Lunggone anake sing nang Hermina, gaweane tinggal. Saja berapa Pak? Kaya anak. Lah sing ngono-ngono kuwi Gusti Allah urung aweh solusi apa menungsane sing ora gelem nganggo solusine Gusti Allah. Caranya menungsane sing ora gelem nganggo solusine Gusti Allah. Dipikir dhewek digolekna cara dhewek ndase bundas kanca. Ngadepi bojo cerewet kuwi ora bisa membalikan tangan, ora bisa secepat itu. Gusti Allah ngawe solusi nek bojomu cerewet budek utawane nek bojomu cerewet dirungo kena. Kuwi solusi kuwi jane. Mung kadang kala menungsane ora gelem nganggo solusi kuwe. Paham? Oh, iya. Nek diwalik sing wedok kuwi mergane cerewet mergo sing lanang cuek bebek. Karo sing wedok ora harmonis, ora romantis. Apa meneh kok dulang-dulangan wong turu wae ukur-ukuran, HP-an dhewe. Gusti Allah sing ora aweh solusi apa piye? Lah iya pada baik. Angger ngonangi wong lanang sing memang karakternya cuek, ora bisa langsung membalikan dadi romantis, ora bisa, tidak bisa secepat itu, kudu alon-alon. Solusi kang Gusti Allah nek wong wadon seorang istri menghadapi misua sing cuek bebek, ana solusine apa? Sing penting orang nyalai, sing penting orang gentak, sing penting orang menggerutu nganggo kata-kata kasar karo sing lanang. Wis solusine kuwe tak kok. Ning kadang si istri ini tidak mau memakai solusi itu sing diwenehi nang Gusti Allah. Dadi nek geger. Oh, ngono kuwi yo kan. Terus aku takon meneh kuwi nek ning nggon perkara rumah tangga. Ya, angger misale ning perkara utang nggih perkara utang. Ditagih wong nanti
nyek diumpat-umpat ora-orane ora gelem nyaur ning perkarane iki pancen nyaur urung enek. Lah kuwi solusine piye Kang wong pancen duwite urung enek? Solusine ya terima. Wong krasa salah urung bisa nyaur, arep pasing nagi kasar, arep pasing nagi umpat-umpat, ya pancen ora bisa nyaur ya terima wong dhewek sing salah. Wong kadang menungsane ora gelem nganggo solusi kuwe. Ya kuwe diadepi. Oh, ngono yo Kang. Utawane sebalike sing nagih kesu-kesu wae. Carane ana solusine sak Gusti Allah, atine sing legawa ditenteni, sing utang kuwe bisa nyaure kapan diwenehi wektu. Nek nyaur kowe nembe dipendhok, tapi nek durung ana duit, ya sak dikoso-koso aja, ditekan mati toh. Solusine sabar. Lah kadang menungsane ora gelem nganggo solusi kuwe sing dijalankan Gusti Allah. Oh, yo. Aku mudeng Kang, karepe aku mudeng. Nek sing dikarepke Kang Gareng iki jane gelem ngridoni karo ridane Gusti Allah. Benar. Ridane Gusti Allah lagi apa go awake dhewek, yakinilah itu yang terbaik, dhewek kudu ridho dhisik. Angger dhewek wis ridho karo ridone Gusti Allah ki mesti berkah kok. Tapi Gusti Allah arep ridha kepriwe wong dhewek pengen ridoni pe ora bisa. Oh, yo paham wis. Dadi cekake wengi iki pelajarane kuwi urip kudu iso manfaat kanggo wong akeh, sak cilik-cilike iso manfaat go wong 1000. Sak cilik-cilike iso manfaat go wong 100, ora yo go wong 10, ora yo go wong 1. Misale urung iso manfaat kanggo wong liya, sing penting ora ngrugike karo wong liya. Benar. Terus pelajaran kelorone sabar, ikhlas lan nrimo yo Kang. Ya. Lan yakin karo Gusti Allah sing lagi diparingi, sing lagi dilakoni siki kuwi sing terbaik. Angger dhewek bisa ngliwati, insyaallah munggah kelas. Nyong angger duwe anak kelas 1 bae, atine ya lara kepengine anakku munggah kelas 2, kelas 3, kelas 4, kelas 5. Nah, disadari ujian yang datang itu untuk menaikkan kelas kita karena kita sangat disayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma moga-moga sing gelem nindakna kiye kabeh diskusi bersama ini berkah uripe mulya, uripe manjing swarga batine. Allahumma. Ah, wis kan iki wis jam 2:30. Pesen-pesenmu moga-moga iso ditindakake karo wong akeh lan uga ditindakake karo awakmu dhewe ya Kang. Siap. Nyong ora ngomongi wong liya ning ngomongi awake dhewek to. Yo. Wis saiki eling-eling Banyumasan kena Kudril, kena Warudoyong, kena Renggong Manis, kena Gunung Sari, kena. Sing penting Banyumasane kudu ditokno, lenggere kudu dijogetke. Mumpung ana sing iso mbaksan. Siap. Recek-recek munggah Gunung Sari, rampungi nganggo Renggong Lor. Monggo Mbak Wiwi, Mbak Riri karo Mbak Citra ke depan. Joget di situ susah karena sangat sempit. Pelan-pelan ke depan, buka bonange Mas Febri, recek-recek yo dados. Halo.
Disuluki karo dalang wadon Mbak Hasna disuluki ada nyangak niki ndi Hasna siap ya kok bocah dalang wadon kok ayu temen no Has aja kayunan lah kayunan mengko atos ya kayu kuwi lenyong barang deleng wiwi joget kayu senajan wis akeh juniore ning esi semlohe jogete si main Mbak Wiwi ya. Saya Hasna. Di Banyumasan nggih, Pak. Oke, lapor Banyumasan ora apa-apa. Oke, yo. Bodronoyo. Non timbalan nggih, Ndara kula Gunawan. Nolo gareng. Nggih, Ndara Gun. Ndara Gun. Pitro. Nggih, Den. Tawon. Layan darane kula teng mriki, darane to. Ya, aku tak ngrampungke jejiban. Ben wong padha weruh endi sing hak endi kang batil. Sing arep ngrusak karo sing arep ndandani negara Ngalengka diraja iki mengko bakal menang. Setunggal tiyang mergo pengapesanipun piyambak-piyambak. Nek Begasura menika jane nek boten kleru putune Dasamuka anak Drajit. Menika pengapesanipun kali Ndara Anoman. Nek dicokot gunane karo Ndara Anoman wah kaya-kaya nggih rampung Begasura. Nek Dasawilukrama menika ingkang ngertos pengapesanipun Ndara Gunawan Wibisana mula monggo Den kula boten badhe kakehan matur panjenengan langkung uninga dhateng kula tutpuri handayani monggo ngayahi pakaryan Den.
Gayung kono Risang Ramandaya Pati ana yaksa guncang krama namane Wilet Taksini wong jejagi jroning warihe Bandhok mina tanpa tuwu yang sing pada lemes ya kayong anu mangan kopi dingin ya kena ya. Ya kayong mangan kopi dingin ya kena nyong kencot mambumi kayak ini masalahnya. Kang Gareng wis arep bubar Kang Gareng. Ora melu ngomong terus lah ya kayong wayang mas ora kena melu ngomong nang nyong ya. Yo. Wis kae Ndoro Gunawan karo Ndoro Anoman wis manekung. Mripate ketok le tajem. Nyawang marang Dasa Wilukrama kalawan Begasura. Iki jajal di rumah kenapa ngomong apa kayak Sigun? Apa kan? Sigun. Ano kan? Nonton timbalan Kang Adau Gusti kula ngasih nuwun. Ngeling-eling. Nenek nabrak ketemu. Ora. Ora berisik lah. Sing bukan peking. Yo. Eling-eling nalikane Anoman ngrewangi Prabu Rama Wijaya ngasorke jurite Koko Prabu Dasamuka, Koko Prabu Rahwana. Sira kelawan sinuwun Prabu Rama Wijaya awak loro dadi sawiji, tegese dadi sawijining pakati, sawijining kekarepan lan manunggaling Pancadriya. Tajem. Maksudnya fokus ya Kang. Iya. Maksudnya fokus maring mungsuh ya Kang. Ya kaya sing diomongke karo Nala Gareng kuwi mau. Kersanipun Gusti kula ngasinuwun kados pundi sinuwun. Enek mungsuh loro ijen-ijen ya Anoman. Kowe siji, aku siji. Pengapesane Begasura kuwi ana jagane. Jaga siapa dong gulu? Takut bae. Berinya. Oh jaga gulu. Iya. Pang. Lo cokot jaganipun kaya-kaya kok pengapesane ning kono padha karo gerakane. Nek Dasa Wilukrama kuwi ora baen-baen ana. Aku nek ora nyuwun dawuh karo Prabu Rama Wijaya ora bakal rampung lelakon iki. Wis ayo ditemoni dhisik kae. Dasa Wilukrama karo Begasura nek iso dirembug secara arif lan wicaksana ora perlu ana peperangan, ora pik ditonton karo kewula negara ngalengkon diraja. Wis ayo anuan. Kebak nang ati-ati, aja nganti katrompen. Monggo kula derekaken saking wingki. Raina semubang yuang haruna adinitrane nganggara rapuh sadaning
ingkang igara saka adar metu saka kandangmu Gunawan, metu saka pagoponmu, metu saka gedhoganmu Gunawan. Nembe ngomong pun larani ati napa kula sikap mawon kok dhisik sabar. Ora sikat sabar. Sabar. Kok sikat mawon lho. Bayaran kowe rung dibagi apa kowe modal nyikat wong ngayawene anu mah. Ngerti aku nek do bar gasing kelakuane lho alas. Tekan rumah tetep jam 8 jam 9 ngono ki kan. Gunawane lho wes tong. Seneng wae. Bagiane nyong tepangan. Kapan banget kamu tuh nyanyi ini? Dosa Wilu Rama. Gunawan Wibisana. Dekasura. Ladalah. Gunawan Wibisana sing jarene eyangku. Aku ora nganggep kowe eyang Gunawan. Mergo kowe ngemuli marang egomu dhewe karo idealismemu dhewe Gunawan. Ngene ya. Nek kowe bocah loro bali menyang negara Ngalengka mung kepengin dadi ratu, aku ora bakal kenceng-kencengan karo kowe. Ing atase aku wong tuwa kon kenceng-kencengan karo bocah. Nek aku dijak pasulayan karo kowe, aku gelem wae sing ngendang. Nek sing ngendang kok ngene iki sidang, kok ngene iki sidang. Peteng bali kegong. Kamu udah ngedang. Jangan sinden. Sinden sing endi? Is. Ngono to. Karo nyawa gasna. Kuli alisan wis kaya. Meneng ah. Mas Hadik diatur. Gue orang ngedangnya. Mari. Gue orang ngedangan. Terus udah berapa kok kono-kono. Yo, enggak. Ya, monggo Mas Hadik. Urusan ini. Jeruk kawit sore orang mati. Monggo Mas Hadik. Nek ora tak terus nali boleh gudem nek. Enggak. Ya. Teman-teman tepuk tangan buat Mas Hadik teman-teman. Ya. Siji, loro, telu, katoke. Ya dalang sing nganggo anting-anting ya kuwi kakangmu kuwi ya kampus kaya kali jos wae. Anting-anting ya ora bolong. Wis bolong. Ora magnet. Nek magnet iki magnet ora mung magnet anting-anting ning magnet asmara. Mulane siki jenengane ora julung gading di asmara ora. Sopo jenengane? Julung gading rungsep asmara. Senenge. Saya lah ora bubar-bubar. Ngene ya. Dosa Wilu Rama. Kowe kepengin dadi ratu? Monggo. Begasura kepengin dadi ratu? Monggo. Tapi bisono ora arep kenceng-kencengan karo bocah. Wis dudu imbang-imbanganku kon kenceng-kencengan karo bocah ning welingku. Kowe kena padha dadi ratu ning negara Ngalengka Diraja ning manut karo ngelmu sing lagi tak terapake ning negara Ngalengka Diraja sing anyar kok. Orang nganggo undang-undang, orang nganggo peraturan zaman biyen, zamane bapakmu Kakang Dasamuka sing ngratoni negara Ngalengka Diraja. Ning kowe padha kena dadi ratu ning negara Ngalengka sing anyar saiki manut nganggo undang-undang lan peraturan Mahkamah Konstitusi negara sing arep tak bangun mengko sing anyar lan tinggalke sing lawas sing marekno masyarakat iki padha maksiat rugi lan jerone pepeteng ora iso metu saka guwa. Walah sialah. Dina samangka kawula negara Ngalengka Diraja. Lon-lonan lagi bareng-bareng karo aku daya dirayang. Ibarate biyen kawula negara Ngalengka Diraja ki kaya wong sing mripate merem sajroning guwa wayahe wengi. Ora ana obor, ora ana geni, ora ana petromak, ora ana lampu, ora ana genset ya sak ana tong. Yo.
Pranana HP barang ya wong ilang kok wingi HP-ne. Ibarate kaya mangkono kuwi saka petenge. Pamikir pengarepane wong-wong kewula negara Ngalengka saiki lagi daya dinayan karo aku arep metu saka bumi mau. Lan ngoyak layune Bagaskara utawane layune Srengenge pemadang pencerahan. Nek kowe gelem bareng-bareng karo aku pengen dadi ratu ora dadi apa. Nek ora gelem bareng-bareng kewula lan aku sing lagi daya dinayan metu saka guwa. Kuwi becik lunga saka kene gawe nenen dhewe. Mati kowe dening aku Gunawan parep. Omonganmu ketoke alus, ketoke wicaksana, ning nyuduk-nyuduk atine Dasawilung Rama. Padha wae kowe ngenyek karo Rama Dasamuka. Dadi ratu sing ora mulyake karo kewulane Belgedes. Kowe apa ora ngerti senajan Ratu Angkara ning kewulane ibarate omahe wae dilapisi nganggo emas. Senajan ratune Ratu Angkara ning kewulane mulya kuwi negara Ngalengka biyen. Ning nganggo karepe dhewe, nganggo benere dhewe lan nganggo menangi dhewe. Sugih go sugih awake dhewe. Sekti go sekti awake dhewe, pinter awake dhewe. Usahake bebangal Gunawan. Ayo, yen pancen parep neter marang ponakanmu Dasawilung Rama. Ora sasuwe-suwe tak cekel tanganmu. Tak cekel sikilmu tak ontang antingake jebleske marang watu modar kowe. Mati dening aku. Wah! Wah! Oh! Ah! Tiara! Oh! Hei! Waduh! Mati aku. Oh! Hei! Bos! Ayo! Oh! Dipun piting Sang Begasura dening Sang Anoman. Eling-eling pengapusane Begasura ening janggane. Rangsang dening Anoman pun cakop gulune dal tugel pecah kapisanan. Aduh adikku Begasura. Oh alah. Tak waleske patimu dening aku Dasawilung Rama Begasura. Des. Panjenengan ora usah suwe-suwe. Pengapesane Dasawilung Rama mesti sampean ngerti. Sowan kali Dara Rama diampil mawon mesti diwenehaken. Yo kula gareng tak tinggal keri. Ngruwat marang angkarane Dasawilung Rama Tampanana Gunawan. Arsa madangi jagat
aning sapucaing bukit para bapak pangeran kena soroting suraya megolan gunung Baliyo swarga dasa wilukrama Alhamdulillahirabbil alamin. Lelakon alengka binangun sampun paripurna den. Trubusaning angkara sampun saged dipun kuwat dening kridane Ndara Gunawan Wibisana kelawan Ndoranoman. Monggo madegipun negara enggal saka negara Ngalengka diraja malih dadi negara Singgelapura. Kula aturaken wekdal kagem Sri Rama Wijaya ingkang babar pangandikan lan babar dawuh dipun pirengaken dening sedaya ingkang lempak wonten ing Singgelapura menika den Kakang Semar Badranaya lan Gunawan Wibisana mongko krasa ingsun dene nyumurupi pakaryanmu wis paripurna. Mula kang sapa kuwi Gunawan dina samangka wis ora ana ngalengka diraja anane Singgelapura ora ketang sepadang sepenginan sadurunge bisa warna putramu wis samekta genteni ratu aning Singgelapura sira kang dina iki tak jumenengake latu aning negara Singgelapura Gunawan dawuhku mung siji Gunawan Wibisana kudu istiqomah lan tumak ninah sarta amanah anggone
nyetel bawat pusaka ngadil negara Singgelapura. Dadi negara kang baldatun thayyibatun marubun ghafur. Berkah saka Gusti Allah lumintir marang negara Singgelapura lan Kabupaten Banyumas tutup ngangge geni munggan.